izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sehat nggih Mas Akbar? Tetap bener nih sih. Lek mapak-mapak nih. Iya. Plus. Iya. Jatra koyo buniki. Oh, saya. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Kayak ikum. Di mana? Pak ditaburi kanca-kanca sabrata. Luar biasa. Aku saya bisa mikir Mas ditaburi enak Cuman saking panggan sepatu tok. Ya, terus salat. Biasa, udah lama tidak jumpa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Anu miki Mas Deni ya. Wes sampun nggih Miki. Sampun, wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam, Masya Allah. Kita belum minal aizin wal faizin loh. Oh nggih, secara resmi begitu ya. Lewat Lo monggo berjabat tangan. Oh, berjabat tangan. Yo no. Biar afdol. Walaupun panjenengan kali kula menika sejarang seramung gitu. Ketemu baru 2 kali toh. 2 kali. Ning tidak ada salahnya lamun to awake dhewe berjabat tangan. Betul sekali. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sehat nggih Mas Akbar? Sehat panjenengan Mbak Rinvi sehat menapa mboten? Alhamdulillah sehat lahir batin. Alhamdulillah. Niki wau bida saking dalem jam pinten? Tadi budanya itu jam 7. Oh jam 7. Ya. Perjalanan berapa menit, berapa jam, berapa abad? 3 jam. Oh 3 jam. Sak macetnya 3 jam setengah. Nyuwun sewu Mbak Rinvi menika asli pundi to kok kula supe rodone? Dari Tulungagung. Tulungagung Kota Cete. Kota Senterewe. Kota Senterewe. Niki Astabrata cah Senterewe sedaya. Oh, ta Mas? Dengan beripun niku wah jane Senterewe. Wonten sing nabuh Senterewe, wonten sing nyeleng. Nyeleng barang. Ana sing ngepang wis akeh, ana sing mecut. Sing mecut Niku lah sing kipas-kipas niku. Botolnya ning ndi Mas? Niku lho sing kipas lah niku lho. Nah, niku mecut. Nah, maksudnya tahu dihubung cambuk. Panjenengan nggih biasanya mengisi di acara Senterewe kan, Mbak? Ya, Senterewe, Kepangan, Kediri juga. Oh, tapi Kediri sama Tulungagung itu beda versi ya? Ya, sangat jalanannya beda, gerak. Betul. Rene Senterewe kan jalanannya kecil seperti ini. Di saya tahu. Betul barang. Nah, ini kecil seperti ini ya. Iya. Kalau pesan ini bisa langsung hubungi saya. Ya promosi bareng loh. Kau niki adol doyo lho, Mbak. Oh, ada. Jenengan nek tawon niku berarti nyanyi kanca-kanca. Oke. Kita sama seni tidak tersaing-saingan. Enggak boleh. Jadi kita saling mendukung satu sama lain. Saling mensupport.
statusnya sing beduk ya upload caplokan barang ya. Ya sudah kan kini anak ya. Luar Iki biasa. bagian gendong yang mana ini? Loh, niki sakit gendong sedaya. Oh iya toh. Dengan tuh di ngawur mawon foto ngawur duduk. Berarti kok kudu dijajal satu-satu. Penting kok sing niku lho nggih. Sing mana? Masih gabak aja. Boten. Nggih. Niki Iku pun paripurna. lho. Maksudnya dari dunia jalanan. Niki sesepuh nih. Sesepuh asep. Oh ini bapak. Nggih. Sampeyan kok ngono to, Mas? Nggih niku pemuda mriki. Oh, asli dari sini. Asli dari Nganjuk ya. Oh, Jenengan sak derenge mantap. nembang dalah ayo salam-salam dulu karo Oh, iya. para penuntun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem warga desa pundi? Dusun Tampang. Dusun Tampang, Pilangan. Pilangan Kabupaten Nganjuk. Masya Allah, ini di rumahnya Bapak Sinten Mas Abah? Lho, mosok durung apal. Aku mengerti. Niki Pak Karyadi lho. Pak Karyadi kalian Ibu. Kali Ibu Raminem. Kalian Ibu Raminem. Ayo. Acaranya sunatan. Lho. Sunate Pak Karyadi boten. Niki pernikahan. Oh pernikahan. Mbak Yayu kalian Kopda Imam. Mas Kopda Imam. Oh ada masnya. Iya, Mas Kopda Imam. Oh iya, pastinya didoakan dulu ya Mas Abah. Semoga, Mbak. Oke, khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin. Diparingi rezeki turah berkah babrah melimpah. Dek munggah nih. Makkah, Amin. Madinah. Yen turah meneh penunggu tuku le. Lemah. Lemah. Sa. Wah. Sawah. Karo sapi Perah. Iya. Iki kanca-kanca nggih pun nyicil lho, Mbak. Nyicil nopo? Nabung ben tanggapan arep rencana gitu lemah kanca-kanca. Wong ngoten, Masya Allah luar biasa tepuk tangan. Lemah. Saya tahu tepuk tangan lemah sak kok Mas. Wong. Udah lain dar. Loh, yang penting titik-titik lama-lama kan menjadi bukit toh Jadi Mas. banyak. Sedikit. Aku ora kita nyicil sak. Nah, sakot juga kok. Nggih, luar biasa. Luar biasa. Sapa-sapa yang di live streaming. Oh iya, selamat malam wilujeng dalu fan-nya Asta Brata Syuka. Ayo, fan-nya Mbak Rinvi. Langsung akeh fan-nya Mas Akbar. Boten, kula niku napa kula niku namung Mbak, namung kerupuk bawang. Loh, artinya Ya nggih di dalam dunia maya kula niku tesih belajar iku mau tasih kathah kalepatan dan kekurangan. oh lek sampean belajar lah terus wong-wong iki piye Mas? Loh, maksudnya priye? Maksudnya belajar itu tidak ada hentinya. Oh, Carilah ilmu begitu. walaupun di negeri Cina. Nah, ya ngono ngerti dhewe kok. Sama suka bahasa Cina? Weh, cekek glegek durung tahu belajar. Padha le. Oh, padha. Padha le. Nek Jepang sakit ta? Jepang saged. Nggih. Nek lho sithik-sithik. Contohnya, ayo contoh. Apa dari sing pernah kula niku napa to bahasa Jepang iki arigato. Arigato artinya? Arigato gozaimasu. Artinya apa? Apa ta? Boy bangun itu artinya terima kasih. Terima kasih. Nah, itu Hai. artinya? Hai itu glegeken. Buatan hai itu iya. Oh iya. Ya. Oh, berarti lek di tekoni Tekoni hai. sampean tadi sudah makan. Hai. Ya artinya. Ngono tadi sithik-sithik bisa nek. Oh sithik-sithik. Sithik-sithik. Di sama ayo live streaming. Pastinya diucapkan selamat malam wilujeng dalu untuk Kamera. teman-temanku. Kameranya yang mana? Kameranya yang di. Sangat banyak sekali, Masya Allah. Selamat menonton, selamat bermelekan ya. Bermelekan. Bermelekan. Muga-muga didungake sing memonsor nunggone awake dhewe. Nggih, semoga diberikan rezeki yang berkah barokah. Amin. Diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan keberkahan untuk semuanya yang sudah mendukung Asta Brata Syuka. Bisa Mbak, mungkin dicek habis presiden. Desa satu Asta Brata, kalau presiden saya bengok suka. Ayo.
Asam berata suka. Ayo jajal. Kok bareng kabeh nembe dijajal siji-siji. Ngoyo. Bar poso iki tenagane sak pira. Nah, ngono lho. Misalnya kan bar poso iki wis makeme wis normal. Iya. Kesehatan nih ya. Jajal coba kaya ngapa? Oke. Mic-nya dipegang sendiri-sendiri. Siap? Siap. Asta Brata suka. Ayo, siji-siji, Mbak. Kok kene. Kok kene? Ayo. Asta Brata suka. Tapi Semangat, ini semangat. kok yang punya ganti? Iki 9,7. 9,7 ya. Tapi Saya yang kedua ya. Asta Brata suka. Oh, iki kalem Mas, iki versi sing halus. Oh, iki Bu Guru. Oh, layakno alus lembah lembut kaya aku ngono ya. Mas. Betul, jadi kan kayak guru toh. Guru. Nggih, guru kan. Boten guru tenan nggih. Guru to? Iki guru. Oh, guru, alhamdulillah. Guru ni cacah nih guru. Iya. Sing kono. Angka 3. Nomor 3, oke. Semangatnya coba. Asta Brata suka. Oh, iki rada anu Mas. Iki ngono lek carane montor iki sing rada magreng ngono kae lho. Mak Greng, wong niki badhe rabi yo. Oh iki, oh layakno lagi semangat-semangatnya ngono Mas. Semangat wong arep rabi. Ayo piro iki nilai niki omongane? Oh, lek iki mau ora dinilai, lek iki sing alus 9,8. 9,8 jejere. Jejere iki rada greng memang 9,5. Oh iya. Malah sudah ya. Sudah. Iya. Sama jenis sing banter apa sing alus? Iya nonton suasana. Penonton suasana. Nomor 4. Nomor 4. Iya. Asta Brata suka. Iki gimana nih sampean iki? Kenapa? Soalnya halus, kalem, sesuai dengan tema hari ini. Tema hari ini apa? Kan minal aizin wal faizin. Oh ngono. Iya, jadi kita harus yang kalem-kalem. Oh berarti itu menyesuaikan tema. Heeh. Oh, Iki 9,9. Jejerene. Jejerene. Nah iki yo bu guru iki. Iki Bu Guru. Bu guru semua. Iki kok nggih pojokan nggih bu guru. Bu Guru Mas. Nggih. Guru napa? BK. Oh, BK. Nggih. Monggo. Asta Brata suka. Iya. Iki Bu Guru tenan Mas. Bu guru tenang. Heeh. Iki sing biasane ning gone anu apa jenenge? Pageran ngono kae lho Mas. Heeh. Lah nek wong piket kok guru piket iki wis cocok. Lah iki ya 97. Oh 97. Anu suarane dusun mergo pun anak-anak siji. Wow. Berarti ibarate niku cara gender sangupane saya ombo. Nggih. Terus terakhir Asta Brata suka. Lah iki ya jelas 10 Mas. Wis dosa kualat. Oh, tak minang aja Lah saiki ngene, Mbak. Pripun? Unjuk kebudayaan. Iya. Pancen sampeyan ini membawa kuda itu tidak ada salahnya. Betul. Karena permintaan tuan rumah, gitu. Bapak Paryadi kalian dikurangi dan pancen sampeyan itu nembang terus pun bagaske irama jaranan. Oh, ngoten. Ayo. Ingkang jaran jenengan? Lho, yo sarung. Wong boten panen. Masa jalan jalan. Kuda-kudaan. Kan jalan gengsi, Mas. Anu, saiki ana pamundutan iki mau. Pripun? Iramane sing pantes nggo jaranan. Ya, ana liwung lali janjine, iki gedrukan kabeh iki. Ninggal katresnan. Nggih. Katurke Bapak Lasiman, iku hadir di lokasi. Ingkang pundi piyantune, Mas? Waduh, ndi ya ya lokasine? Biasanya dereng kenalan, Bang. Dereng. Anu sik, iki jenengan pilih mana di antara 3 itu? Liwung, Ninggal katresnan mawon nggih. lali janjine atau tiga katresnan? Nggih. Sik, Mbak. Pripun? Niki dibawani ning ampun sampean ora apa-apa. Oke. Ampun sampean tak golekne masakan. Oke. Sing ngomong gendang sapa? Bowo. Bowo tuh ora nganggo kendang. Bowo tuh ora nganggo kendang. Ayo bowo. Roman belajar roman iki apa to? Ayo. Ayo, Mas. Bowo ki ora. Bowo dikancani batin film. Nah, iki apa? Seperti Mas, seperti apa, Mas? Wah, apik iki bener nggih. Lha cacahan kudu ditawani kancane munggah ngaten di spot iki saurane eman-eman tanganku ngono.
Lah niki suara punya suara emas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Kepalang Asmo. Ayo aku Ini. Apa ini seleksi? Sesuk congkrah gitu. Ora. Nggih. Pripun Mbak Rinvi? Iya. Sama Mas? Siapa Mas? Mbak Rinvi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya Rumah Kabeh ya. Rumah nih ya, rumah nih. Nama lengkap Mas. Muhammad Yusuf. Ora ya. Cek bomu niku. Enggak, nggih. Nama saya Ucus ngono. Ucus. Ya. Nama panggilan. Nah, nama lengkap. Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius Aditya Purwo Febianto. Ya kok uangnya aman dong Mas? Angel aku. Orang nggak no Ncus ngono kan? Oh, ben penak celane. Oke, berarti kita bersama Mas Ncus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Pak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Enggak. Kowe iki lho kuwi. Berarti ini iso ya Mas? Gak iso. Ada bongone sembarang, sing penting melok. Ayo, nganggo catatan ora apa-apa, digandrung tenan lho. Heeh, digandring. Profesionalitas ora sama diaru-yaku. Gak dia aku saiki pisan. Wis yo. Lek engko Repekane wis apa-apa, Gak pagelas ya. Lah yo dibukane apa? Oh, Mas. Buaran penting melok. Tidak cari yo kena, lawan kena tuh wong ayu yo kena. Ya, bebas wis. Gak gelak gak apa ya. Apa? Maka, ya. Sembarang. Saiki. Sesuk wis ukut. Oh, sesuk. Saiki. Ayo. Pamerno saran. Anu ndak liriknya. Dari Pangkur ya. Pangkur. Padalah pangkur. Ora apa-apa. Isone kuwi, Pak. Ora apa-apa. Kocok suruh merata metu kucingan. Ayo. Mingkar mingkur engu koro. Dicekel tangannya, cekel tangannya. Ndak ya, aku tak nyekel sik ya. Tak nyekel sik ku tak kei. Sauno. Iya. Paksane sik. Ku nek ilang. Akawanmu Akad rono karenan tititen marti siwi. dihidupkan suasana panggung di panggung. Aduh we. Ora apa-apa aja di panggung. Kuat gak ya? Kuat. Ya. Ndak ijek ta. Anu, iso gak iso yo wes. Iso. Saya tak bener nih sih. Mulai mapak-mapaknya. Ya. Plus. Iya. Jatra kaya buniki. Sinawung resmi ning kidung. Mulai sing wedok ini pacare Cus ini nggih status ternyata lelaki sama saja. Gak apa-apa. Anu kuweran bae sikilku. Ngene benak ndak itu. Sinukarto mereka tarto pakartine ngelmu Mbak Rinvi, ditanya itu di atas klip apa? Sebudi Mas, G itu yang di atas kelap-kelip itu apa? terpal. Ora romantis kok Mas. Oke. Lintang panjering. Sineksen lintang ren larang sampean. Lintang lan rembulan kang madani ati isun. Wong Banyuwangi gitu. Wangi asli. Omah endi dah?
Jenengan nek njaluk apa tak turuti, Mbak. Heeh ta, Mas. Saya penting aja njaluk mutu lintang karo 2 bulan. Soalnya bakule gek nek. Rupanya kayak takdir melintang ini sama. Ayo terakhir. Kang tumrap ya. Kang tumrap ing tanah Jawa. Bareng ya terakhir ya. Bareng ya. Agama Agama ageme aji. Sampun guys, sampun. Sik, ning kene sik. Iki digedrungne sik kok jarana. Aku tak sing ngendang ae. Lho. Ku nek kisik kadung tak apale koma ae. Lah apalan pinten dina pinten dina. Coba. Ya. Terima kasih ya Mas Ya, Jos. ngono lho carane. Lu ngapalne kowe kok dinggo. Digedrung sik. Digedrung sik kok kedua. Heeh. Lagi jaranan ngono. Ya. Lah kalau lu ngomong pindah gitu gitu. Lah yo ngono. Saya ketemu iki. Jan rumah dulu. Mau barjenenganku anu Mbak. Barjenengan kan nembak gedrung Iya. jaranan nganggo jaran kuwi to. Nggih. Bar kuwi ku kuwi yo iso. Oh iya, kok dijajal ya Mas. Sampun. Oh, kamu wis ngongkon aku saiki aku sing ngongkon. Iya. Oke, semoga kan Mas. Gedrung terus. Ayo coba celana. Yo. Hey.
Kamu bisa ya, ini dulu wah luar biasa. Dan tambahan kata iso pakem. Iya. Iya. Ready? Oke, sudah ready Mas Sus. Oke. Ya. Udah. Kaya ngono. Sudah kuat. Jadi, wah ini, ayo menggoyang tambang, ayo. Oh, kesel. Tepuk tangan. Ini dulu balik B, nggak mau palarnya dulu sini. Dipegang ini, dan top. Bisa jungkir dulu dia. Gimana komentarnya teman-teman asal Breta ya?
Gimana? Ini masa bukan mas? Lah iya no. Aku kan gini boleh nggak? Boleh bebas. Ben kayak mbak-mbak kamu sungkan lah. Iya bebas. Gimana? Komentar kesan. Sama dong ini lah. Pak ayo aja. Kayak ingkung. Gimana? Pak ditabui kanca-kanca sabratan. Luar biasa. Aku saya bisa mikir nggak ditabui enak kayak gini gini. Lah kayak wis petuk no. Nek penak iki. Penak iki kayak luar biasa iki perfect. Wah. Tepuk tangan dong. Tepuk tangan bersama ya. Ora rugi nek kapalnya terus dino. Mantap. Dan luar biasa. Pun semangat kok. Biasa, Bro, Masya Mbak Allah. Devi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel sing terewe Tulungagung asli. Asli iki. Heeh, tidak ada campuran. Pakeme ngaten iki. Pakemnya begitu. Nah, niku jadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Allah, luar biasa. Astabrata luar biasa. Ya. Anu ya, istilah saya duduk sih. Oke. Tak selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Oh Akbar. ya ampun, wilo, rek sangu. Apa kuwi juarang, ya, pentulan, gandongan, lah ya. Iki yo permintaan kok, permintaan ya. Soal ibu ajak antara Pak Maryadi kang sarta Ibu Raminem, ayo. Diselingi sik, selingi liyane kok ngono.